main kok. Lo main kabeh umur itu kadi. Gimana kabeh lah? Aku ki nembe iki ketemu karo ketek kok aku bisa kalah. Lo bian-bian ora tau menang kok. Bener-bener. Anoman ki, waduh. Ora ketang ketek kok koyo ngono. Alah, kalau penjenengan iku ampun maling lawan Anoman, pijikane Anoman jenengan ora bisa menang. Astu. Lho kok kowe ngerti Anoman iku muridé paman kula. Iya. Pamanmu sekti ala wis suwe. Yen mengkono aku cucukno marang desamu. Tak meguru karo pamanmu, seniki pun mati. Burung wis mati diomong-omongna. Aku lagi cerita mbiyen. Ayo kowe mencucuk. Mencucuk kok konone setan. Apa-apane? Tungkok sirae. Mongko te keri. Mampir di disi jane kok. Anu mulang nang SMP 5. Alah, ora percaya nyong. Ojo kaya kowe kok. Malah Gus, Gus. Aduh, yen mengkono kowe iki ngerti serati wadinantasen. Nggih ngerti lah. Wong kula ngetutaken anta Anoman ya wis suwe. Ora celana cilili iki ora ana antasen ana kene. Lah ya men lah. Berarti dirungokna. Yo, yen mengkono kowe wani karo Anoman ora sing ditarik mereka wani mboten kali sarayita. Aja niki kula tanpa panduk. Ampun maning Anoman. Wong tuane Anoman kula wani. Wani, ya mani lah wong wis mati iki. Bapurmu. Your kitchen. Your kitchen siapa? Your kowe kamu, kitchen kowe dapur. Dapurmu? Iya, persis. Kowe ku wani karo Anoman, kowe kowe sangu nyawa petelesan pira? Setan. Geh, senajan wujud inyong kie melencas kaya kie, inyong kie mungkin ngalah Anoman kie jan. Alah, semana kie? Cil. Ololo, geh, ojo kokin geluduk kurang udan. Nek kue bisa ngerubuh Anoman 1000 tak bayar. Ngenyek temen, enteni ya. Kebat temen nek kurung 1000. Banyak temen, enteni ya. Kurang ajar. Bawon. Sarawita. Sehat Anoman? Alhamdulillah sehat Sarawita. Syukur, syukur. Syukur, syukur. Yo, aku kelingan kowe iki biyen nulungi aku. Lah pun mboten usah dieling-eling kaya niku. Mboten usah lampun lah. Kula mbok darani sombong, ora usah dieling-eling. Lho kowe saiki maju menyang palagan ki arep ngopo? Arep perang karo aku? Niat dadi mayit ta kula? Nglawan kok nglawan Amonan, Anoman. Lah kan sedewek beko. Lanjut kowe ngene niki ngeten iki kaya niki kula niki wong ono bocah gering kaya niki iki nang ndi-ndi dinyek wong niku pun biasa ning nek sing ngenyek sing cangkeme kaya basur kula mboten terima estu. Lho sing cangkeme kaya basur sendunya niku pinten togok lah cocok niku bocah kaya kaya kok ngenyek nyong ora ngaca banget celalat celilian ning go andelan gawe gapit kok nek dadi kurwok. Lanjut kowe. Nuwun sewu niki panjenengan niku kan satria kang berbudi bawa leksana asih tresna nyang kula dasih. Lanjut karmo kepiye? Kula njaluk pambiyantu, njaluk ditulungi apa? Niki kaya niki wau kula niku dinyek togog. Dinyek togog piye? Anggur kowe bisa kala mucu kaya niki. Anggur kowe bisa ngrubuh aku Anoman. Bayar 1000, kenapa mboten semanger lah. Lanjut karmu, kula turi rubuh lah. Kadaran golomboan iki lah. Telinge amal ngibadah.
Wong urip niku benjung nek wis mati niku mung telu sing digawa, siji anak sing soleh sing donga, loro ngamal ngibadah, telu ngelmu manfaat. Siki ngamal ngibadah rubuh tok lah. Sepirang ele rubuh. Aku kon rubuh nggih, enggak usah ngombenjang nang akhirat men lebu surga. Allahumma amin. Kaya niku. Ya wis aku tak rubuh. Lah kaya kowe kok rubuh bek wangel be ora. John rubuh temenan, ayo Anoman sikimu nak kene arep ngomong apa kowe? Aduh Sorowito, Sorowito, aduh aku ora kuat diantem kowe kok panas dingin krungu dewek, krungu dewek, krungu dewek ora nyilih-nyilih mripat kuping wong liya krungu dewek. Anoman mung tekae kene tok pe rubuh apa ning tekantem dadi sewalang-walang tuli ulu biung, ulu biung wis aja ulu biung, ulu biung 1000 uluh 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 nyoh kaya kuwe mbawon ditung ping telu makai tangi gimana apa-apa sing tegumuni sing tegumuni buta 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 koloh patia nyung koloh koro Sarawita mung diomong-omong toko bisa menang Sarawita jane aku ora kenang apa-apa alo biong aku ki ora kenang apa-apa. Lho si wau rubuh dikongkon Sarawita jarene nek aku rubuh Sarawita uli 1000. Kunyung Sarawita yo.